Bapak Ibu, dereng-dereng sedaya ingkang kula hormati. Dados intine pemerintahan Desa Petak niki kagungan program. Kagungan program nggih menika rutinan. Jumat legi wonten wulan Suro. Dados setiap bulan Suro Jumat legi kula sampun matur kalian romoyai Agus Sabut, kalian romoyai Agus Ferry, tolong bulan Suro. Dinten Jumat legi yai, niku khusus dipun aturaken wonten Desa Petak Kecamatan Pacet Kabupaten Mojokerto. Lah tempate kadang nggih teng pasar mriki, kadang nggih balai desa kantor desa Petak.